Pen ngono. Ya karo Mbah Kong ya ngono kuwi ya. Ditutuli. Kan ngen moto kan. Ya kuwi. Nek kurang resik culeken matane. Awas. Out. Piye to? Kaya kimochi ngene. Awakmu kudune bersyukur seneng lho, Kang. Bersyukur piye kok? Waduh. Apa-apa nek ditambahi kudune matur nuwun iki kok malah nesu lho. Ditambahi lak dalane
dalane halus tambahi rada dawa, lek dalane bletok kok mburi ya bosok kuwi kok rumah sakit. Wong nyambut gawe iki sosok penak, sosok rekoso. Nggih. Alhamdulillah musim udan ngene Pak Marwan kersa wayangan. Alhamdulillah. Jenengan alhamdulillah. Alhamdulillah. Kula nggih wau dugi ngira jane alhamdulillah basan roh lunyune dalan lele. Piye? Mburi iki lho aku nguyuh lah kok telek lencung tok. Sopo iki aku sing tapi mboten napa-napa. Nggih. Matur mbah nuwun kalian Bapak Marwan. Pak sapa? Pak sapa ngomong? Apal ora? Pak sapa? Bapak Marwan. Pak Marwan. Asli. Asli mriki nggih Pak Marwan nggih. Asli. Kalian mriki. Ibu sapa Pak? Tuti Ibu Tuti Ernawati. Ernawati luar biasa matur mbah nuwun sampun nimbali kula sak rencang. Matur nuwun. Bakul tempe kaya ngene lho. Iya. Aja sak bakul tempe Mas. Nyapa? Tapi kesuksesanane. Lah kok iso? Kesuksesanane tempe tekan Malaysia. Lah iya tempene Bu Tuti lho kaya apa sampe iso nangkap percil karo niken. Apa kok sembrono tak. Lek omong aja ngono. Lah pripun? Tempe sing digawe Pak Marwan karo Bu Tuti, aja kok tempene Bu Tuti teko Malaysia lho. Lah Piye? Piye to, Bos? Ora nggih ngoten to, nggih. Sami mawon to tempene Pak Marwan utawa tempene Bu Tuti lagi ngoten to. Lha kowe ngomong gur tempene Bu Tuti kok ngono. Lah nggih pokoke tempene tiang kalih ngoten nggih mawon. ngono adil. Hajatane sunatan nggih. Lho sunat yatukmu lho. Aku tas tangi dadi rada ngebleng. Hajatane mantenan. Mantu Nah. nggih. Mantu menika nggih menika sapa jenenge lali aku. Aku ngene iki lho urung dikeki mangan mesti luwe ngene lali aku wis. Mula lek teko rada awal, iso mangan bareng-bareng karo kanca-kanca moko hidangane luar biasa Pak Marwan. Jenengan dar napa, Bang? Mau aku tongseng lho. Lho kok komplit gonmu? Lah awakmu apa? Gedang karo kacang tok nih makane. Yo kan Nang sing endi? duwe gawe iki ngerti ngono lho. Teng wingking. Tapi wau pun matur Pak Marwan sekeluarga, Mas Percil mangke lak pun matur minggah kapurih teng dalem ngoten ature wau. Terus ngapa ngono? Nggih, prayo njiko pelunasan. Jenengan niku. Senenganmu kok yo ngrembug tekan ngono kuwi. Tapi wis lunas aku wis lunas saulan kepungkur iki rene garek hawa tok iki. Kok rumah Tapi sakit. kan syukur matur nuwun. Didongakne mantene dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Lagi ngoten to Mak Cange. Dawuh leres. Kula nggih ngoten semanten ugi matur nuwun luar biasa muga-muga ndang diparingi momongan. Amin. Mas Pedro, Kok Pedro? Mas Tegar. Mas Tegar. Mas Tegar kalian Mbak sapa? Mbak Nanda. Iya. Mas Tegar Eskom, Mbak Nanda SM. Iya. Apa wi? Mbok. Awakmu senengane kudune yo done masyarakat. Lah iya Eskom. Eskom karo Karo sarjana SM. tekokne Pak Dalang lho sarjana. Eskom. Sarjana komunikasi. Komunikasi sing jaler. Lah sing wedok menika SM Apa? manajemen. Top. Ah, komunikasi karo manajemen dadi sitok. Iki kok Ya. sing wedok mesti wirid ketoke. Dadi mbedina diitung duweke. Sebab manajemen. Sarjana manajemen kuwi titele. Lah jenengan wau dawuh matur napa wau lak Mak Cange wau napa? Sing pundi? Manten wau napa jenengan wau sampun napa sing sonten wau lho. Bedane bojo karo jodoh. Lah niku lho jenengan sampun. Aja mung dadi bojo ning bisa dadi jodoh men awet. Bener, bener. Ning tambah ana apa ngono? Nggih. Kowe apa kowe? Loh, nek aku kuwi ngandan-ngandani manten utawa ular-ular manten kuwi atuta barang sing ning pawon. Kok iso? Lho barang dapur piranti dapur perabot kuwi kena nggo conto tulodo manten. Lambemu ngomong sing genah lho, kowe 750 lho, kowe aja nganu nika-nika lho karo Senenganmu kok mbayar. Enggak, tapi pira? Lho, piye? Piranti dapur kuwi kena nggo tuladan Monggo manten. Mas, monggo Mas. Sangkem. Nggih. Amit sewu Pak Cahyo. Iya, Tem. Nah, Monggo. tulodo manten. Contone barang sing ning dapur siji gelas. Gelas. Gelas kuwi nggo tulodo manten. Gelas. Gelas kuwi cara wong Jawa wis ngarani gelas nek tugel ora kena dilas. Paribasan cinta kalau sudah terpatahkan, kalau cinta sudah patah tidak bisa dilas lagi. Kalaupun bisa disambung, bisa dilas, kuwi bakale ora balik kaya samulane. Berarti wong lek wis putus cinta utawa patah hati, kalau disambung lagi tidak akan bisa kembali seperti awal mulanya. mosok. Loh, tenan. Contone aku dhewe Karo sapa? iki. Lambe. Iki sing ndi? Nek kalau sing nomor kalih niku. Lambemu rupa kok sapi teng anu sinden. Rumah saku. Gelas. Gelas. Mari ngono apa neh? Loh, ana neh sotil. Sotil. Dalam berumah tangga itu kita pasti cari rezeki atau mencari nafkah. Ah. Jadi sotil.
kerep sedekah aja nganti metil. Oh, cetidil utawa medit. Utawa medit utawa cetitil. Terus sotil. Sotil. Terus? Dadi awak dhewe ku yo open yo close. Oh, Dadi yo in yo out. Open Ada pemasukan, ada pengeluaran. Wis jane pegawai Indomaret apa piye to iso open close bareng. Awakmu ki tak kandhani sing rada intelek sithik. Ya le. Terus apa? Ana meneh wajan. Wajan wani ing janji. Nek esuk mau wis ijab kabul, wis janji sehidup semati janji suci sing diucapno ning ijab kabul. Wani ing janji kudune tanggung jawab ke depannya membangun rumah tangga yang lebih bahagia dan lebih baik untuk mencapai keluarga yang sejahtera. Wani ing janji kuwi wajan. Ya suwun le, suwun. Ora mudeng nek awakmu. Lah rohno aku ki wong aku lak manten iki gampang lho, Bos. Pripun? Nak kula niku gelem anyare ya gelem lawase. Nah, tegese piye kuwi? Ketoke iki kok Wong wedok iki contone wong wedok. Wong lanang tak omongi, manten lanang tak omongi, sampean gelem anyare ya gelem lawase. Sebab wong wedok iki lak suwi-suwi padha karo kathok kolor. wong wedok kok Tegese piye, pandakno Mas? kathok Maksudnya kolor. Rabi kesuwen akhire duwe anak. Ora mungkin wong wedok kok kenceng terus. Kowe duwe anak siji lho wetenge wis glamber. Oh iya. Iya ora? Heeh bener. Duwe anak loro kuwi awake wis rada nuwun sewu kisut. Kuwi wong wedok dadi wong lanang kudune gelem anyare ya gelem lawase. Kados kula ngeten iki ngopeni wong wedok carane piye? Carane gampil Bapak-bapak. Carane ngopeni wong wedok sing penting bendina mbok kipasi karo dhuwit abang-abang atine ayem. Nak kuwi dudu bojomu tok. Sapa? Sinden iki yo ngene kabeh. Ya ora sing genahe wis sing kudu ngungu ngono lho, lho. Titenane sing kudu Titenane ngono kuwi contone kados kula ngeten iki. Pripun? Carane piye ngopeni wong wedok kados jenengan nuwun sewu jenengan dalang. Nggih. Mbak Yu sinden. Siap. Gedene nuwun sewu umpamane gedene 100 yuta, 150 jenengan paringne tiyang setri pinten, Bos? Loh, sedaya. Lah iki lho wong lanang bosok sing kaya ngene iki lho. lanang bos sampe tanggung Kalau jawab. bojoe kudu jujur, apa anane gaji pira sak yuta, 2 yuta ya dipasrahke bojo. Leres blak kotang Mergo terus wong leres. wedoke daringan, iya to. Aduh. Sing ngopeni sak leker gendonge rumah tangga wong wedok dadi wong lanang kudu tanggung jawab entuk kaya ya diwenehke Ngono kabeh. kok ngopeni yoga akeh kaya ngono kok iso. Ngeten. Niku lak prinsip kula sanes niku. Piye, Umpamane gedene dikai karo Pak Marwan Iya. 50 yuta. Tak kene bojoku cukup 5 juta. 500. 500.000. 500.000, Bos. Tak Kejem kowe. Ora apa-apa, lak ra ngono wong lanang ora duwe dana kenakalan. Dan kenakalan piye to? Contone nuwun sewu ape dolan-dolan apa mungkin wong lanang njaluk wong wedok? Loh, tuku rokok njaluk. Ah, ya kere kowe berarti. Wong lanang kudune ning ngarep le, kepala rumah tangga ki wong lanang. Paribasan wong wedok njaluk apa-apa, semayani sik. Lho. Iya no. Semayane piye? Lho semayani umpamane Senin kok njaluk kalung, semaya sik. Aja nggae kalung saiki. Ya ora? Engko lak nggae kalung saiki, mesakne tangga-tangga lurung enek tuku kalung. Ngono wis meneng. Berarti sesuke. Sesuke Selasa agek digawa ning toko emas. Nah, langsung tuku Didudoi tok. Contoh wong lanang. Maksudnya kok mbok dudoi tok kuwi? Ya didudoi sesuk sing iki lho. Dik sing apik. Oh, milih. Aja sing iki. Lah sing rada gedhe iki disawang ya kepenak. Sok-sok kuwi ada barang baru lagi besoknya. Selasa dadi tilik sik. Tilik tokone. sik. Wis dititeni ya. Nggih. Berarti sesuke neh. Rebo. Jak mangan bakso. Engko lek wis wareg ngantuk jak mulih. Hubungane karo perhiasan iki Engko enek hubungane. Berarti mangan bakso sik ben seneng atine. Seneng atine engko lek wis ngantuk gawa mulih sesuk neh. Kemis malam Jumat. Mara toko sore mara ning kono dek malam Jumat wayahe. Iya. Wis genah kowe ora usah mbok tukokne turu njaba kaya aku ndek ingi. Aku ndek iki turu njaba, Mas. Awakmu kuwi semoyo-semoyo. Tapi saestu kula ngeten iki minggah ngeten iki luar biasa. Penonton wayang mriki luar biasa. Nggih. Delok sakmono kae. Sing guyu akeh, sing nanggap arang-arang gumun aku. Aku agak iki lho nuwun sewu Pak Marwan kala wingi teng griya niku wah luar biasa. Rawuh dalam jenengan. Nggih. Alhamdulillah. Wah, jan istimewa. Piye Pak Marwan? Lah iya kok iso Lek kaya ngono. ketoke lek rembukan kok nganti kaya keluarga dhewe suwi. Dados ngeten lho. Hangat. Pak jebul Pak bapake Pak Marwan kalih bapak kula. Dulur. Kuwi ya. dulur. Tiang tebih jebule. Lah kok mbok omong kene-kene iku lho nak wong Sik adok. to, urung
urung mari barang mbok anu ae mbok Iya, potong. Pak Marwan. Saking ibu menika. Nah, iki Nggih, Mesti kados enek kula. gandenge. Nggih, ibuke Pak Marwan kalih ibu kula menika family. tiang tebih. Nggih. Lah Iki hubungane alure neng ndi? Dihubung-hubung ning sesuk ben ditanggap neh. Hubungane Nabi Adam wis genah. Sebab Kok langsung percil ketok. ngalor ngidul ngetutne Gus Miftah, Gus Adim. idam. Gus Idam. Idam kok adim. Kok mbok wolak balik. Kleru labeku. Niku kula niku beteke napa, Bos? Sakniki mboten mungkin kok percil kok mangku sinden pun mboten wonten. Mumpun niki. Masya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Tegese sampun tobat. Seneni bojoku ndek iki. Dadi ya wis ora teh mangku. Walah wedi bojo to awakmu iki. Tapi lak kula ningali sinden ngeten-ngeten iki, kula remen saestu. Remene piye? Napa malih kan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kok mimil ya. 8. Niki benten-benten. Sinden kok kuat. Gawane mesti beda-beda. Nggih, Kados Paman. niki nduke niki. Umi Hafifah. Ah, kersane ngertos kula. Nggih. Mbak Nduk sinten? Dik Umi Hafifah. Dik Umi, nun saya Umi Dek. Eh, Betul napa nggih? Betul napa bebas, bebas. Ditakletis tunggal. Saestu bebas saestu. Bebas. Awakmu iso maca sinden wong Iso, wedok iso ya. kahanan iso. Nduk Umi nggih. Nggih. Pidalem sang pundi, Nduk? Kula saking Pulung. Pulung alah mriki, pulung anu napa niku Madiun. Ulung kok medion. Idul. Pundi? Idul. Ngidul. Nggih. Lah nggih Ponorogo. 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 Nggih. Maksudnya liwate Madiun terus Ponorogo ngono lho, Nduk. Nggih. Nggih. Pulung Ponorogo. Nggih. Nuwun sewu, Nduk. Menika daharan remenan apa? Kula remene sate. Lah, Sehat Nuwun Pak. sewu Mak Cangi. Piye? Wong wedok kok senengane sate. Nuwun sewu sate ayam napa kambing? Sate ayam, sate kambing purun. Seneng kabeh apik Pak. Oh, gragas. Loh. Seneng kabeh. Senengi ya sitok-tok ora usah oke-oke. Niki daringane bocor Nduk Umi niki. Ora kena di Mboten kenging senengane kacang kukulen. Kakean pacar wong kaya ngono iki. Hati-hati. Kaya pas men. alah ancen liya. Banyuwangi, Pak, Banyuwangi. Banyuwangi terkenal alas Purwo. Purwo tegese wiwitan. Dadi nyawang bathuke wong wedok wis ketara. Nerawang tok. Nerawang tok ketara, daringan bocor. Nomor loro. Nak ngono sing nomor loro iki. Barengan Cekam iki. namanya siapa, Dek? Kula Winong. Alus to Pak. Heeh, kok wong wedok kok guyu ae, Bos. Kuwi mesti stres. Sebab apa? Kleru. Kenapa? Senyum itu adalah ibadah. Lah kesuwen akhirnya pedot celukne Pak Purnomo lah kaya ngene iki. Lah tak dung-dung asli lole ngono Pak. Kaya ngene iki. Niki pun mboten usah tangleti, darengan pedot Mbak iki Winong iki yo gak kena yo. An. Boros ya aku ya. Lah Bocor. sing iki lho apik Pak. Nah, iki lho. Nah, iki. Lecin Namanya iki siapa, kawannya. Dek? Kula Birgita. Tegas wonge. Bocah wedok lak suarane bianter. Ya. Kuwi wani karo wong lanang kaya ngene iki wis tenan. Tas teko sing lanang. Ayo, ya meneh tas teko. Nek kaya ngene. Tapi tegas ngono. Daringan bocor, wong lanang gampang stroke rabi kaya ngene iki. Dadi ora kena. Ndak kena. Lagi nggo. Aduh. Sing kono. Ya. Nah sing kono sik pojokan sik. Namanya siapa? Nggih, Diajeng Chandra Mulia. Halus. Halus iki. Alus namane komplit Diajeng Chandra Mulia. Remenan dahar napa hobi? Hobi Nggih. menyanyi. Aduh. Senengane sing-song. Lintune sing-song. Aduh. Pemandu karaoke. Teh kaya cah TK menyanyi. Menyanyi. Senengane menyanyi. Aduh, Kok mbok arani pemandu karaoke berarti mau arani LC no. Ora, duduk kuwi. Maksudnya lah senengane nyanyi ki sing lanang teko ya dinyanyekne. Iya. Ora duwe dhuwit ya dinyanyekne. Akhire gendeng le. Wis ora iso iki pedhot iki. Oh, Bocor. mergo- Ora cocok ya iki. Mboten cocok. Kok apa-apa gak. Nomor kalih menika daran remenan apa, Bu? Nggih. Iya. Wis genah lah. Komplite. Kompliti. Kula senengane sego pecel, cak pecel. Sego pecel pedes apa mboten? Sumer-sumer. Wah, iki. Piye? Wong Sumer-sumer kuwi wedok rada lah pedes. senengane sego pecel sumer. Iya. Mesti sing lanang kalah karo sing wedok iki wis pasti. Lah kok iso lho. Contoh iki kaya Apa iya? Napa nggih, Bu? Wong ki ora usah tekoki, wis teko aku ae cukup. Wong lak kaya ngene iki. Wong wedok kok senengane pecel sumer. Kuwi mesti ngono kuwi. Sing lanang- Antara dua pilihan. Sing lanang mesti kalah karo sing wedok lagi disentak. Amen endi? Enggak, buke, boleh. Sok-sok. Ngono kuwi. Aku karo cak percil iki padha. Wis duwe paguyuban jenenge Isti. Napa niku? Napa niku? Ikatan suami takut istri. Lah, iya. Bener. Padha karo aku. Garwane Pak Yoyo to? Mboten bocor niki mboten bocor. Oh iya, kudu kok lem. Omongno bocor to. Bocor apa lah bocor ra dijak neh aku engko.
Selanjutnya pokoknya Nah, sedanten pokoknya. oke. Namanya siapa, Bu? Selanjutnya, Nggih. monggo Mbak. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, iki lho. Religius. Yo ngene iki lho, dekengan pusat iki kaya ngene. Religius. Iya. Agamane kecekel, imane mesti kandel. Dekengan pusat iki kaya ngene iki. Dijawab dulu. Assalamualaikum Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Iya. Selamat malam juga. Ketoto lho Pak. Namanya siapa? Iya, nama saya bukan ibu tapi Nona. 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 Enggak pakai itu, Nona. Nona Kunir. Bibirnya gini, Nona. Nona. Iya, bagus. Nona Kunir. Iya. Nona kuwi wong wedok sing isih enom urung di bojo. Lah, Nona Iya. namanya Nona siapa? Saya Nyonya Cuci Retnowati. Suci Retnowati. Kok ora cetha to, Pak? Ora apa-apa, wis to, diterusne cah stres. Saya karena menjelang malam seperti ini. Bener. Nyonya ya? Iya. Iya. Hobinya apa Nyonya? Saya hobinya tuh renang. Oh, Renang. gaya Iya. apa? Gaya apa? Saya suka gaya yang mekangkang itu loh. Oh, gaya kata. Gaya kata. Iya, terus yang apa itu gini-gini itu loh. Ya, gaya gini Iya, toh. sama melumah-melumah itu. Ya, melumah. Terus kakinya jegal-jegal. Ya, wis to, wis ora usah mbok tekoki le, wis gendeng tenan lagi. Sebelah ya. Ora masuk ya? Ya mboten masuk. Lah niki lho, niki dulur kula lah niki. Ah, Matur Madiun nuwun, sing Mbak. jaga ya iki. Nggih. Matur nuwun, Suwun, Mbak. Ah, ya ngono ditoto sing tenanan. Genah digenane. Dumi sing Pira rata nggih, Mbak. Didom sing tenanan. Nggih. Ya iki. Iki kanjenge lho iki. Nggih, leres Kanjeng Sunan Kalimantan ayo. Kok Kalimantan. Nuwun. Nggih. Monggo pinara, Monggo pinara riyen. Nggih. Sik kersane di Oh, anu, nggih. ditata riyen. Rata, Sebab Pak. remen kalian seniman menika. Dereng Kong. Sing ngajeng nggih dereng ketinggalan. Open. Dadi bentek. Dereng niku sing ngajeng nggih. Lah nggih. Leres wis ya iki padha blangkonane karo kowe. Mbah, ya Allah wis ora. Nggih. Nggih lah nggih. Ayo. Nggih, Mbak. Nggih. Matur nuwun, Mbak. Koyok nyambung. Ha iya. Iki jane konsepe piye lho, Ya Kang? to Kang, kok koyo ngene. Lontron koyo ngene. Tapi mboten napa-napa. Nggih. Kula tak ngambil duke sing mriko. Lah nika pun mboten usah Sing ditangkoti. pojok, kok. Ora usah ditekoki. Lah nyapa? Wis Lah, apa? ora duwe hobi kita wis. Niki Bocor kabeh iki. Nduk berarti. niken sini Berarti Dek. Nih. pojok. Kali karo niken mawon. Monggo. Kene Dek, Siap. kene. Sama Om sini. Nggih. Om. Awakmu ki nak nyeluk Om. Om cakep. Kita kok niken ora percaya. Om cakep apa paling omplung. Kok mas aku Om cakep. Kene Dek, kene. Mangga. Ini. Aduh, ya ampun, wis suwi nduk. Teko jam piro ke Mang? Ini tadi aku datangnya jam 6. 6. Lah kok meruput? Iya, tadi aku pagi udah di sini. Oh gitu, Iya. acara di sini. Kalau umpama tak ken nembang ngoten anu nggih. Boleh, ngoten apa? bebas, bebas. Kersane duet kalih Batang setunggal iki lho. Batang. Batang piye? Iki lho wonten pamundutan iki lho mboten sekeca mangke. Siap. Saking Pak Marwan menika nyuwun gubuk asmara lintang asmara kangen bojo untuk Pak Manto dan Pak Bapak murid ingkang wonten anu aduh. Oh, bener kan? Kringete Ya sak bronto. ya sing ngopen ngono. Ya, kan? Ya karo Mbah Kong ya ngono kuwi ya. Ditutuli. Kan gen moto kan? Ya Oh, niki. Nak kurang resik culeken matane. Wong edan lah kok irung disogrok. Aku irungku rada gedhi disogrok ini kan lho bengi. Iya. Niken iki peduli. Ora, kae mergo tangen ini lho kae. Halo, Dan. Nikah ini mesti ngono kuwi lho. Aku ndek iki turu lah kok dipliek-pliek ning ngene lho, Bos. Ya, krek terus. Ngono kuwi males. Larep tak kei kuwi lho sunduk-sunduk sing kayak barongan kae lho. Le, mbok padakne aku barongan Kedirian. Terus mari ngono dikei sunduk ngene terus mentul-mentul ngono. Nembang, Nduk. Nih, nembang tak dudahi kowe nembang karo anu Om. Dadi ngene lho kan, bola apa payuh. Ngene iki sapa sing rapengin koyo ngene. Lah kowe tangane Rumangsaku. Tapi ora apa-apa wong niki sami kali adik kula piyambak. Ya ning kudu kelingan lho, garwane Cak Percil ya monitor nang streaming wis WA aku. Anu Bos, wifi ku mati ya. Wifi ku mati. Tethering. mau lagi bar tuku paketan kok. Nembang tuh. Apa? Lagu menika apa? Lintang Oh, Asmara. lintang asmara, Apa gitu? lintang Apa? asmara. Lah aku lho, pipi aku enggak paham aku. Lihat coba. Wong bagus. Apa, sayang? Alah. Tresno.
Meneng sik ben nembang sik. Lah diceluk lho, Mas. Wong bagus lho. Oh, alah. Ya coba. Wong bagus tresna mungkin riya tamba susah jroning batinku. Lah, iki lho bos karepku. Jos to. Nggih, suwantene sae niki. Jajal anu kowe dem karo kowe, aja karo aku. Karo aku. Ya ora apa-apa. Iki garingan sik to? Nggih, garingan sik, riyen. dicek sik. Jaringan kersane. Kowe anu karo Mas Alem ya. Ah iya iya. Enggak apa-apa ta, Nduk. Hah. Engko lek ketoke munek-munek ngutahno ning kene Iya, pisan iya. ya. Kowe nang tak cewokot biatukmu lho kaya munek-munek. Aku iki ganteng-gantenge sak donya. Coba. Coba kowe. Tem. Nadanya dipasna ya. Wong. Ya. Iki sing biasane melok-melok suaraku kuwi to. Heeh. Sing tau dadi nira-nira Niken Salindri kuwi to. Ngomong. Iya. Ngomong oleh. Suara Niken Salindri keplinti. Wes sesuk rasan. Ya kan ya? Masalah. Wah, sing gawe apa jenenge jarene suaraku mirip Heeh. Arya Galih kuwi. Ya. Ngomong oleh. MMA wis dek bengi yo, Pak. Mosok nek Tapi suaranya apik kan. Masa? Iki saestu. Iya. Coba sik no. Sik, aku wedi aku. Ndak. Iki sinden apa atlet? Kita MMA? baikan. Oke, sayang. Sayang diasmu. Nyelah dilok yo, Mas. Ya. Senadyan Dadi lagi pitek ngene tek. Banyu sekara Belum menjengmu tuh, Le? tresnaku Gila, kira. Oh, kuncine Oke. belum menjeng. Kuncine belum menjeng, Bang. Tetes. Ngono ya? Enggak, iya, Dok. Nana. Kalau wingi kan aja, Dok. Lagi. Lah kok pengen ngomongi sampean ae. Dadi dipitek ngono. Tapi tekan, Dok. yen tresno rapi pisah Kowe malah koyo dolanan. Kok rumah saku iki. Nih, pisan ndak. Wong siang pantoro rati Ojo mbok pateni. Iki kaya dolane cah cilik-cilik nuwun sewu lan jenengan pados dolanane cah cilik-cilik, Nduk. Wah, adik-adikmu tukokne dolanan iki Ya, cukup. teko plembungan kae. Kaya plembungan suarane ngene iki. Asik. Iso kaya ngono ki piye? Iso golek dhuwit kok. Waduh. Asem asem. Iya. Ini kok tembange niki nggih? Heeh. Ya lho, ya karo wong loro, karo aku karo. Ya. Enggak, yo. Yo, bagianku. Lintang Asmara, maka. Tetes. Yuk. Asik. Ayo Mas Galih.
lho iki. Jombo lah piye to, Kang? Warga masyarakat tumpan di lembean. Asik. Siang antara ratri mengkiling sing ati kesetiaku iso duweni Ngene-ngene nyapa sok maju. marang sang tiasuna rasa tangan yang nimputi lintang bulan dadi saksi bebayani datang balin jani Kaya nyeme-nyeme ketoprak. Sapoyo putih sapoyo Kaya nyeme-nyeme ketoprak. Hey. Iya kan? Ayo nyeme-nyeme ketoprak. Oh. ayu tresna ayo tombo susah ning batenku Woi. Hey, hey, ae, ae, Woi. banyu sakara tresnaku ora bakal sirna ora bisa dipisahno Caca-caca, Ciro lupa 56 itu, caca. Ah, Ampun, Mbah. biasa. Luar biasa, nggih niki lho karo kula niku. Nggih. Bener gamelan ning garape jan luar biasa. Nggih, Lah, nggih, Bu. nggih. Niki kangge mbuktekke bilih tilaranipun para leluhur nadyan mung gamelan murni ning Nggih. nyatanipun saged nggih nggarap napa-napa. Leres, leres, leres. Saged diungkek ngiwat diungkek Nuwun sewu, Pak. Piye? Napa neh? Menika wonten ibuke Nduk Niken Duki. Alhamdulillah. Yo rawuh. Orang tua saya. Nggih. Ora tega karo Nggih, putrane. mboten tega. Alhamdulillah. Masa iki jenenge Bu Wiwin ya iki ta? Sanes, sanes menika Beda. namine paring asma menika sinden alah gelungane Oh anyar. iki Bu Kesi. Gelungane anyar. Sinden. Wow. Bintang tamu tekane keri dhewe. Nggih, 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 nggih. Mas Nggih ini niki. biasane ngoten. Nggih niki. Alhamdulillah. Duk Anake tenan, Pak. Putranipun to. Nggih. Nggih. Hati kayak duit. Nah, ya ngono klambine padha irenge. Nah, ya. Matur nuwun, Mbak. Ya. Wilujeng dalu Mak Cange. Nggih, sugeng dalu Mbak Yu. Nyuwun pangapunten iki wau radi telat. Nggih, ngapunten nggih niki wau ngampil Kang Putra. Nggih mboten napa-napa, pancen kula obral nek niken iki. Kowe jane iki wong wedok iki piye anak kok diobral itu masa. Maksud iki ben sapa-sapa iki nimbali gelem nanggap ngono lho, Mas. Bareng namanya siapa cantik? Nggih, dipun tepangaken warga masyarakat pundi niki? Mbah. Kedung Panji. Nggih. Dipun tepangaken menawi kula ngagem busana ngaten niki biasane kula nyiliti, Mas. Nggih. Lah kok nyiliti? Lah nek anu wong wedok iki biasane ngarep kan nek ditambahi Nggih, iki lah. Nyi Kesi. Ah, bener. Nyi Brigita, Ah, Nyi Niken. Nyiliken. Awakmu jeneng Nah, awakmu asline Litiana, Mas. Litiana, Nek celana. panggilane Liti. Ah. Akhirnya kan yo Nyiliti to, Mas. Oh, nggih. Nun Nek nek biasa-biasa hari-hari yo beda wis. Nak hari-hari umpama anu nganggo jenengku modern. anu modern. Ya, Ya. modern sinten? Maria. Maria. Mariati ya Mariati. Mariati Tak kira Maria jebul Mariati. Mariati. Total betul. Aja nganti wedhus mangan apel. Iki to, bener. Yo kuwi Mas Mariati. Mariati. Lah kowe sing nyanyi iso kowe. Nah, Yo awakmu iso. Lah iki lah lagune Niken kaya ngene. Awakmu sing nyanyi piye? Mariati. Hae Mariati. hae. Tak kira Maria jebul Mariati. Hae. Mariati. Hae. Duwe buntut
bener ngarep. Sing bener ki wek niken iki lho. Bener iki lho. Billy Ellis. Mangan kabel, ya toh. Mangan kabel das. Kabel dipangan. Tukang sound di sini. Adik, Nggih. adik Liti, Pripun, Mas? menika teng dalemipun Bapak sinten? Bapak Marwan Enje kalian Ibu Tuti. Ah. Menika termasuk pahlawan negara. Sinten? Pak Marwan nika. Loh kok saged? Anggenipun anu suarane kok gede banget. Terah yo awakmu ki asline yo gedhe lho kok njaluk cilik. Apa to? Kaya jaman biyen. Njaluk cilik yo diunjukke Kaya Mbah Santirono kok. Ayo. Iki termasuk pahlawan Kok negara. bisa? Soale gawe tempe terus diolah didol ning gone Malaysia. Iki Upin Ipin kudu berterima kasih karo Pak Marwan, Mas. Iya nyapa tekan Berkat Pak Marwan Upin Ipin iso tekan Upin Ipin kuwi lho. Kok iso tekan Malaysia. Oh iya Iki aja ngrembug kuwi ngrembug manten iki lho, Nduk niki wis ngomong sakinah mawaddah warahmah. Mbak Fernanda kalian Mas sapa? Aja dudoi, aja Aja dudoi. dudoi, aja dudoi. Mas Tangga ora ro. Lah iya. Mbak Fernanda kalian bojone Mbak Fernanda. Asmane Mas sapa? Lah iya, Asmane sinten? asmane yo Mbak Fernanda sing wedok. Heeh, lha nek Sing lanang. kakung. Sing lanang niku garwane Mbak Fernanda. Lah iya jenenge sapa? Nyuk munyuk. Kuwi ngono mantune Pak Marwan. Ah, mantune Pak Marwan garwane Mbak Fernanda. Jenenge adalah Mas niku Mariadi. Kaya manut dalang kuwi lho. Mas aku kok iso Mariati ki lho nek tulisane lho. Mas sinten Pratama. Lah kuwi lho Mas Pratama tak omongi aku mau. Iya, iya. Mas Pratama Arhan ki kan Iya, iya. Bal-balan. Mbak Nanda kan Mas Pratama Ya. mugi-mugi iso nglampahi bebrayan agung dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet diparingi momongan sing soleh lan solehah. Amin. Muga-muga sok ana reja-rejaning jaman Mas Nanda, Mbak Nanda kan Mas Pratama iso nerusne apa? tempene Bu Tuti. Iya. Kok tempene Bu Tutik kuwi lho. Pasti nerusne perusahaan. Perusahaan tempe iki lho. Ya sing komplit ngono Lah lho. iya, Berarti gitu. iso go internasional. Ora mung Malaysia tok. Kene ya dikirim Endi? Baben. Nyapa kok yo Kono wis akeh kono. Kono wis oke. Kuwi aja sok anu lho, kuwi nek niken lho, iki bocah sik anu lho. Iya ya. Kuwi aja lak ngomong aja neko-neko. Baben kuwi ndi Lah to, kowe Pak? ora ngerti to, Mas. Nyapa? Kula niki mboten sombong Mak Cangi. Pripun? Kula niki didapuk kalian Ibu Mentos niku keliling. Ibu Mensos. Mensos. Mensos kok mentos. Engko tekan nano-nano. Menteri Sosial iki lho. Mensos. Lah nggih niku kula niki didapuk sebagai duta AID Indonesia. Luar biasa. Duta AID Indonesia dados kula niku keliling seluruh Indonesia. Pas hari ini bertepatan di Magetan, Mas. Alhamdulillah setelah saya survei tadi siang, Ya. Magetan bebas dari yang namanya prostitusi dan lokalisasi. Tepuk tangan untuk Magetan. Alhamdulillah. Mergo sakniki pun lewat online dados lokalisasi niku. Senenganmu kok jebles ngono kuwi nyapa. Kok senengamu ijo lho senengamu. Aplikasi. Kok Sekitar iki tak goleki, Pak. nembang sing apik. Ya nembang ya Ikan nembang. mau nembang karo aku karo sapa? Selentem lintang asmara. Lah lah nek ngono kuwi ya pangananku to, Mas. Lah, Lah nek awakmu lintang kok iki iso? mulai sik cilik iki sing gedhekne sapa? Awakmu Sing ngomong sapa tak tapukane. Lah, Ya mboke kok iso. lintang asmara. Aku iki mung mendidik. Dhisik iki kan aku ya termasuk anu murite Bu Kesi to. Tibakno. Lu aku sering ngetutne anu dulur-dulur magang koro iki kan wis Madangkara. Nyapa kok Madangkara? Aja mbok pedhot-pedhot. Iya. nembang ya, Mbak? Nembang Mak Cangi. Nggih. Badhe ingkang klasik napa kreasi napa modern? Lah kula niku napa-napa saged kok. Apa ae mau. Klasik nggih saged. Nggih saged to. Lah kula niku gendeng-gendeng gedhe, gambir sawit, Wah, onang-onang, Slendro Songo. elo-elo kali bleber, Elo-elo. serondeng gosong. Lolo. Lah iya lah aku terusane kan elo-elo. Kula niku wong Jawa niki menurut kata-kata. Manut tulisan. Manut tulisan. Sing wis tinulis ning buku utawa kitab. Lah iya,
Tulisannya piye? Elo. ELO. Iya. Iya, elo. Lah gending gede kabeh, klasik Cek, kabeh. kukur bawuk niku kuwi. Ya sik meneng nduk aja mbok rungokno. Lambemu lho. Aja mbok urun nduk aja urun. Cucur. Sapa? Cucur. Ada bukesi piye ta, Jen? Lho kok nyalahke bukesi? Lah sing nyatete kono kukur bawuk. Cucur. Tak tulisi gode. Nyiliti. Cucur bawuk. Nggih. Kuwi gending petalon saurunge wayang diwiwiti kuwi mesti muni. Wonten nggih. Sing cara klasik Lah iki biyen. kula salah catetan niku. Sampeyan apa mau? Kukur. Kleru. Kukure iki cilik sing iku nek gede kula. Apane sing gede? Ya kuwi lho kukure iki lho. Nembang sing apik, aja ngisi-ngisini. Nggih. Contoh Kemarin harus kono nembang sinden-sinden. karo Niken neh. Nggih, angsal ngincipi gamelan nggih. Monggo, sampean sampeyan disemur napa di napa? Napa langsung Disemur apa gaduk? digoreng? Ya goblok Mas. Nyapa? Maksud iki ora gamelan terus tak pangan. Maksudnya? Maksudnya aku tak njajal yogane ngono. Lah monggo lah monggo, pengen pilih ledeh. sing pundi? Monggo sing Pilih sing pundirin. pundi? Apa kabeh jajali siji-siji? Iki ngerti apa ora ta maksud? Piye to? Iki mau mak cange wis ngomong wis Monggo. ngendikan. Ah, wis cuma enggak nih. Ya. Aku ki kon Piye? ngopeni arek-arek. Malah alhamdulillah nggih Pak nggih. Nggih alhamdulillah mumpung tanggapan sepi Sepi. diopeni. Ayo Nanti nembang. kok wening Aku mangan. malah rugi lho lho. Nembang sing apik, selindro apa pelong? Anu pelok selindro. Mas. Apa iso, Nduk? Enggak kena ya, Nduk ya? Ora enek. Enggak kena. Pelok-pelok slendro-slendro. Lah, iki lho, Pelok-pelok nek selindro, ngerti selindro. budaya. Slendro gak melok tapi slendro. Kayak itu. Ya nek selentem iki. Ya iki anggotane iki dhisik. Pelok selindro selentem. Saiki bubar. Mas. nembang apik, pelok apa selindro? Mulane duwe grup iki aja telu. Mesti akeh bubare. Lah iki telu ya awakmu Lah aku yo. telu ya, no. Delokas yang dipecat kok. Lambemu. Selindro apa pelok? Aku ini ki rodok seri nek Lah karo nyapa? weekend, Mas. Lah nyapa? Lah aku kan yo Mas yo iki dhisik iki muridku. Ning aku nek perkara percintaan ki yo ora kalah. Lah gendaanku diroyok karo Niken. Gendaan sapa? Akbar iki lah dhisik karo aku to, Mas. Dalang Akbar nganjuk. Nganjuk iki sapa sing ora ngerti Akbar? Akbar iki pacarmu. Alah riyen kula. Masalah. Sampai mboten anu kok bergaring lho kalau kali Akbar. Lah, apa kurang wong Mas Sabar gantenge kaya ngono? iya. Lah kowe raimu tak sawang kaya super tetra lho kuwi. Kuwi lho. Nika pas anu mendem nika Mas. Mosok Mas Akbar kolung Oh, sampean. luar pas aku bocah kok Jadi digodhog lek yo empuk. Arep nembang apa? nembang apa? Iso ngomong ae. Anu gamelan man nggih. Iya ya. Enak ya kuwi. Enak ya iki. Jaluk. Malah jegok. Kaya jegok sing nyapa. Jegok Nembang apa? malam Minggu Mas. Iya. Malam minggu enak. Lagu anyar to. Anyar. Pelok apa selindro? Nduk, Kula aja nyapa ngomong. ta, Mas. Padha duwene kok sok rumah aku kok Padha duwe bok. Awakmu ketoke kok gumun. Piye? Piye? Iki asli ta. Asli to wingi mari tak anu kok sontekne kok. Lah kok blorot. Puskesmas. Pancen susuhe mlotrok kok, Nduk. Mau kepanasan Mas aku. Di pepe rong garing. Sih. Kok padakne Calone tolong dino ngembes ae udan. Padane tempe ae. Ayo. Apa? Pelok apa selindro? Ya wis anu sak manut Mas. Malam minggu. Iki lho sinden pasrah. Ampun tenan kowe sisi. Kowe iki apa penyanyi apa? Sing endang itu Mas. Ya apa ya kancane dhewe to? Lah iso apa? Masno. No sapa to? Nonggek. Nonggek. Mas aku. Koso nonggek Ayo, karo Ta. Mas aku. Sing ndi to? Lagu sing piye? Single Mas. Apa artinya? Oh, alah Eh, pelok alah, kuwi. Kendange Mas ya. Ya. Tak tuk dut. Tak tung-tung Tak dung dung. Tak dung-dung solole. tak dung-dung tambah pedot. Ase lole. Anu sanes nih. Wedi pulang. Sanes. Oh, berarti muridnya Purnomo dalange. Ketoke ngapalne lho, Mas. Ngapalne ketoke ya iku menghayati. Adike Pak Sony. Kan Sony pedot kene kan anu yoyok pedot. Iya. Pedhot ndasmu ora. Ayo, tuk tak deng tuk tuk tak tuk. Apa artinya Asik. malam Minggu Asik. bagi orang yang malam Senin Bene nduk sing sabar. mau ke pesta malam Selasa Ah, akhirnya nongkrong malam Rebo.
Lah iki sirah iso diklokop iki lho. Wis Dok, wis sing nyanyi kan kowe kan. Ana ndase sinden kok kena diklothok. Kowe iki kebangetan. Ya ampun, lah kok sikat WC. Saiki mbakmu. Bener nek kuwi sikat WC wong iki letonge. Aku lak yo izin to. Isin nyapa? Karo Mas Akbar aku lak yo izin to. Ngene lak yo terbuka identitasku. Lah apa pas karo awakmu kae macakmu yo ngono kuwi. Ya kan anu kan pas turu to Mas Akbar. Dadi gak kroso. Wis rasa nyanyi kowe sing nyanyi ngarepe kok sing nikah sing resne wis. Iya, iya. Lagune apa kan? Eh? Lagune apa? Malam Rebo. Loh, ya aja manut batang kae kok rumangsa aku. Lagu-lagu sing kepenak iki kan pamundutane warga masyarakat. Iki sinden malah kaya brimob to. Aja ngene. Piye? Ya, Aku malah apik weh. nah. Aku piye aku? Dan kaya tumor. Aduh. Dus. Nah, Nak ngono kuwi piye? Kaya apa kuwi? Yaya Arjuna. nggih. Ini kaya Puntadewa. Iya, Bener. Seiling lho Yan. Seneng. Seneng awak. Lagene seiling ora lagene. Beda-beda ya. Yuk, tek redek tek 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 redek tek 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 tek. Siapke. Cek. Siapke. Pasukan masuk dalam barisan. Basiran. Aduh, aku dos. Kaya lupa di. Kok bener? Iki lho, Bah. Aja biayaan rumah Saya jaluk dicelukke. Ya ini kan nostalgia toh. Ya. Dok, apa Dok? Lagune apa Dok? Iya. Apa? Gelo. Gelo. Ya. Coba. Eso. Apa artinya Ayo, malam? ngarep kuwi sik. Ngarep dene Iya. Oh iya, oke. Iya. Ayo ngomong malam. Delong. Delong. Asik. Engko lek kena tuk. Ono kowe mulai ya. Ya. Ipa sawahe didol wae. Sawahe didol wae. Kata-katamu lho. Sawahe didol wae. Iki piye to? Sik. Pae. Apa Pae. artinya? Oh, ngono to. Malam Minggu. Waduh. Bagi orang yang tidak mampu mau ke pesta tak beruang, akhirnya
glendem niki aku batang. Hei, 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 Ken? Oh, Was. Hey. Ken, sik. Iki. Telek. Ayo, ben koyo selek kan. Bersama Mayang Koro. Iki lho dagang aku, Cok. Diomongi kok ngeyel. Konsepe piye lho? Ya yo mbo lho, Kang. Ono ontran-ontran kok ngene. Ho ha. Hey, ho. Was. Yo. Sandalku. Lagi apa? Lah nek barongan. Yes, ora apa-apa. Sandale dalang nggo barongan. Aku mung Pas. Lah. Duh, yo. Anarkis barongane. Masa aku gara-gara cedak pun. Raman. Anu sindane muni perwok ngene. Oh ya. Ben ketok api ya. Ya, Mas. Pas digedhukne, Pro. Ngenteni kono sih. Ya, Mas. Ayo ora. Luar biasa. Kowe pengen ora? Ayo. Perlu dasem. Barongan Kowe aja kowe. Kok malah diklik. Kowe ora muni kuwi. Ora apa-apa. Sarap Ora aku apa-apa. Kok sekali jago. prok. Aku bakul aku kok, Mas. Oh. Mas aku Iki lho muni kaya nggonku delon ora percaya delon. Nah, Sinden iso karo yoga iso kompake kaya ngene. Kompak, Mas. Ojo kalah karo sak percaya. Delon kan. kono lho kowe enak. Kenapa? Nyapa lho. Kena telek ya. Ora apa-apa. Kowe anake Wong barong nyambut gawe sing Lah kene Sing pembareng. los sing totalitas. totalitas. Enake barongan niken iso kuwi kok ora. Ya. Muni kabeh. Yo. Kok malah kaya ulo. Kaya ulo toprak. Oh.
sing ketengan iki lho delon. 1 2 3. Pro. Yo. Pro. Jalan. Iya. Oh. Sing tenanan to. Ora muni Dipaske. Iki kan jajal kan. Ngene to. Dimakne sik disawang tenang lho. Iki kan wedoke iso lho delok informasi. Yo. Iso lho. dasku bareng kok prok iki. Ayo, wong apik ya ngono kuwi. Mosok kowe ra muni belas. Ya sik ta iki lho. Kuwi wong asli wong jaranan kuwi wong. Yo. Sing tenanan to, sing Tenanan sing tenanan. banter to. Lagi tak endas. Sing kena endas. Yo! Awas ah. Jaranan Indonesia. Luar biasa, komplit tenan cucuk Pak Marwan ini nanggap wayang sak bintang tamune. Wah iso prok tenan. Kula mboten saged to. Eh? Mboten saged prok. Belajar sinau ngono. Monggo diprok riyen, Pak. Saya tak nyelani sih ya, Cak. Nggih, monggo. Nah, kula tak niki enten Nawala kalian jenengan ben rodok leren dilut. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saking Mbah No Kulit Magetan. Injih. Untara nadi ngersakaken gending pepeling kalian lintang asmara. Kagem Kaya kecepet lho. Ki Cahya Kuntadi monggo mampir nggih. Cak Percil Kodhok. Nggih, siap. Mbak Saipul, Pak Sun kalian Mbah Gunung. Ugi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Mas Cahya Kuntadi saking pandemen wayang kulit Mbah Gunung, Mbah Trima Pratama, Mbah Guru Suprayitna Pingkuk lan ugi Pak Sun, Pak Saipul Nggih, Pak. sugeng ngayahi pagelaran Mas Dalang mugi lancar gendingi manut kalih Mbah No Kulit Magetan. Nggih, Pak Rondong, nggih. Saking Pak Sun nggih. Nggih, Pak Sun. Nggih niki tenan kok. Nggih. Oh, ngoten to. Nggih. Romo. Nggih. Mas Sur Rondong. Dari Mas Arif Tanto, Nglumer Madiun minta gending tayub Sragen. Aja dipleroki versi karawitan Madangkara. Madangkara piye versine? Tambahi darbuka no, ayo. Wonten nggih. Anang apa-apa enak ini Cak Nggih, saiki. kula nyuwun mangke sing wonten darbukan. Nggih. Salam buat Pak Dalang Cahya Kuntadi, Ibu Sukesi. Nggih, sehat selalu panjang umur. Nggih. Salam dari Mas Arif Nglumer. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Katur yulimbo kepareng kula dulure temanten badhe nyuwun atur lagu Gubuk Asmara mangke inggih ingkang badhe nyarirani Mas Wiratmaya. Lagu menika kunjuk dumateng sedaya para pamirsa sedaya ingkang kepareng tindak dhateng dalemipun Pak Marwan. Nggih, wassalam saking Pak Mislan. Wah, nggih. Nggih, ugi endi HP ku mau. Saking Pak Haji Daryono, Klecorjo Madiun. Oh, mriki mawon niku. Waduh kono. Lah nggih tebe. Oh, Pak Dar. Jare kene mawon. Pak Dar to. Dar sapa? Dar Gombes to. Dar buka. Ayo. Titip salam kagem Mas Muhammad Taslim. Nggih, sugeng ngayahi wajib kuwi lho. Fan dhewe iki. Mas Taslim iki terus. Nggih, nggih.
Sani ngeten, Cak. Nggih. Niki kula nggih duwe bintang si Siap. Winong Monggo, kalian monggo. si Birgita. Nggih. Saniki nggih. Nggih sakniki ning jenengan Purbawaseso arep cara Banyuwangen kena Lah. keraginan dangdut nggih boleh. Saestu dah. Monggo lho. Sing putih niki, monggo. Yo, disupporti rumiyin mawi Arum Bali. Yo. Birgita Winong Ceria. Oke, berpacu dalam melodi. Kan beli. Sing ado pes nang. Sing ado tiang beli. Sing melali beli ijo beli. Hoi. Ijo beli. Ijo melali beli jajo beli. Ijo beli. Jajo. Mang tuturi Cak Percil yen Nggih. bab nembang niku pun apik mergo mahasiswa terus Oh. sarjana. Nggih. Ning yen bab teori-teori trik supaya bisa menarik untuk penonton kalayak rame kinten-kinten pripun. Oh Mangandhan. ngoten. Nggih. Lah niki jenengan anu kula pun aman niki. Rada maju nduk, rada maju nih. Ha iki rada maju nduk. Ha hop. Nah, kula anu ngambil selindro mawon. Kersane sekeca mangke. Selindro ya, Mas. Mas, Nah, lho sampean silih iki lho. ora Mas iki kon utuk kuwi lho, Pak. Tak becok ndas ngono. Nembang sing kepenak jajal tak gawa ning Banyuwangi. Ya nduk ya. Ya. Nembang Banyuwangi jogetmu ya kudu iso. Banyuwangi iki enek joget niku wonten lak jaler menika sagahe sing apik, nak wedok menika bebek-bebekan utawa pitik-pitikan. Ngaten nggih? Nah iki kula ajari. Coba. Petetan yo gembyang petetan Sultan during pucuk pertamanan tok dlang tumpuk blagur tok dlang blak tumpuk blagur ya. Ya, Mas. Petetan Kata ini, no. yo gembyang petetan Sultan during pucuk pertamanan tok dlang blak tumpuk blagur. Paham, Nong? Paham toh? Paham, paham. iya. Kok sampean iso iki? Iki anu joget apa iso? Iso dangdut iso. Kuncine iki Patokane dasar. ngono kuwi ya. Iya. Saniki. Miki dekek sik. Aku sing nyanyi wis. Sampeyan sing joget. Ah, hup, rada ndek. Hup. Ah, madhepe rono ya, Dek. Ya. Petetan yo kembyang petetan Sontan during pocok pertamanan tok blak tutup blak asik. Piye, Cak? Masuk ora kuwi? Masuk tapi kurang rodok. Nggih, anu kasih ragu-ragu. Kurang Mas. mlebu. Gila paling gila sing apik. Ketok dedeke sing iki sing apik. Lho, Lho, malah bungkuk. Wah, lah kowe rono akhire brocol gene kunge kono rodok maju. Ah, hop. Rupe ucul. Iya. Rodok ndek. Nek sedingas. Lah karo ngeden-ngeden piye ngono. Rumah aku rodok ndur kelaru kuwi. Petetan. Lho, hop. Warah ono to. Lah iki sing kudu didandani. Ngene lho, Ndok. Warah ono. Ora mekeh-mekeh ngene ora ngene. Piye to bocah iki? Mulane to nek latihan ki teko. Delan petetan lho. Yo kembyang petetan. Sultan during pocok pertamanan. Tuklang. Enak koyo ngene.
Sikile tiru Blas, eh. Mas Percik. Nah, iya. Lah ya mulo tak kon ngajari jenengan to, Cak. Lah nggih. Hop. Petetan ya kembyang petetan sultan during pucuk pertama. Ketake kenemenen Pak iki Piye, Mas. Cak? Piye? Kita iki sekoke pedhot kita wis. Mboten saged iki. Ndak kena wis. Mboten saged didamel nek niki. Nggak kena. Jaluk Nggak dilas kena. kita, Kuwi Pak. digawe pisan ya perotol sak anu kenal. Lha iki kok guyu to Mas saiki? Sapa? Ngece kancane, Bro. Kancane. Modele kaya Ora oleh no. Kancane nyambut gawe kok diece. Angel kuwi mi. Mangsamu padane penak ae. Angel masa kaya ngono kuwi. Lah kok enek kancane kleru. Lah iya, diguyu. Guyu. ngece. Paling gak iki kudu dipelajari ora malah guyu. Ayo kaya iki mau. Ayo. Tak sawangi iki, Cak. Napa? Tak sawangi sapa sing guyu kowe. Nggih. Ngece modele. Jenengan dados CCTV-ne mawon. Ora lek ngece lho bos ngeten iki. Nyambut gawe. Belajar. Ayo. Petetan yo kembang. Gak kena iki. Ketake kok Kita tas ngendok bebek sing. Duh, ora terus ngono delok to. Petetan. Lho, petake kaya ngene. Pam, ayo. Sing apik. Sitok-sitok. Aja ngece. Siji-siji. Wong kok ngece. Sing apik, rada mendak. Rada bedak. Ayo. Tata sini. Iki rada ngene lho. Nah, Malah kok buntute mentok ngene ngono. Ayo. Petetan. Iya, kembyang petetan. Sultan during pucuk pertamanan. Maju lah kok mbok wale. Lah kok iso guyu to Mas saiki? Oh, enek kancane. Lah kok iki guyu? Iki lho, Bas. Iki guyu. Wah, ngece. Oh, Makane gampang ngece. kok piye. Angel iki mangsamu. Lah kok malah kepingkel-pingkel kacane mundur. Ayo. Nyambut. Lah iki kudune iso, iki wong Klaten. Gaweane iki joget topeng waja. Rumangsaku. Topeng waja. mangane. Bokonge. Lah mbok esek-esek keri wae aku goblok. Iki rada aja. Rada degek. Ayo. Rada dek. Nah, Ya. nah ngono. Sikile. Lambine gudi men to. Sikile kok mekekeh. Sikile rapet. Sono. Ya kok didelok lho ya. Aja nganti nek guyu lho. Ayo CCTV-ne. Aja nganti nek guyu ayo. Petetan. Yo kembyang petetan. Sultan during pucuk pertamanan. Apa ta? Malah kaya nyelu-nyelu srok. Bosok malah niki. Gak kena didandani kowe. Guyu, Cak. Lho, guyu. Nomor loro. Ah. Utuh iki. Iki lho. Diajengi. Nomor siji. Oh, ana wong nyambut gawe wong guyu. Ora oleh lho Mbak ngono kuwi. Mangsamu. Wong nyambut gawe ki ora oleh diguyu. Aja guyu. Menghargai kan Menghargai. seniman. Modele kok yo ngece. Lah iya, lah kok malah ngece kancane ngene. Benar, Pak. Nah, lah iki sebenarnya foto pas kita. Ya iki rada mundur. Masuk. Iya aja sembrono iki. Awakmu sebagai pelatih ning kene. Sikile rada megar. Ngono lho. Lambemu. Ayo, petetan. Sik. Nyapa? Kaya sikile kok nyerimpet lho, Bos. Oh, lah sikilmu kempel. Aja kempel. Kok iso sikile kempel. Ayo aja ora lah nyerimpet ayo. Petetan. Yo kembyang petetan. Sedang pucuk pertamanan. Yo, asik. Jadi kelaparan aku. Loh, Mas, lah kok bututi. Bututi guyu to, Mas. Ya sing nanggap ya bene kok. Bututi masa yo mbok. Kok jenengan terus ning guyune Man bututi. Pak Yaya. Pak Yoyo
guyu mau. Ngapa aku? Bapak ayo gumujeng. Aku ki manajere dadi nyeleksi. Oh iso nyeleksi. Yo iki anu kok. Lembangan apa nih? Lembangan apa, Bos? Banyuwangen. Oh, siap. Yo, monggo gerajakan yo. Gerajakan betul. Yo. Genduk niken sisan, Nduk. Ayo. Yo, nggih terakhir, Nduk, sampean. Siap. Bareng iki iso istirahat. Ayo. Petetan. Ya kan, ya kan. Yo kembang petetan. So tanduring pucuk pertama. Asik. Asik. Nek iki jelas iso nek iki laire ning alas kumitir kok. Wo sing nyeluk. Mas. Ayo. Kasihan. Ayo, gerajakan Banyuwangi. Yo. Trio wek-wek Madangkara Niken Salendri. Oke. Iya. Hei. Ambe mangan gandeng tangan ring pinggiran pinggir pasisir gerajakan bisik-bisik samayanan mati janji urip bareng sir-siran digendangan Lanang wadon
semayanan patri janji urip sir-siran ambekan lanang waton sir-siran ambekan Luar biasa Cak Percil. Kompak karo Tepuk pengrawit. tangan buat Elak. Profesional. awakmu yo iso to? Awakmu yo iso to? Iso. Kowe ngopo setruk kok piye? Ngopo? Wis setruk apa piye? Wingi angel wingi. Ngabani pengrawit ta? Gitu, Mas. Sir-siran ambikan jangan gendeng asli Banyuwangi. Jos. Ngono kuwi carane. Iso. Sakti tenan iki. Ya. Sir-siran ambi gandangan. Gandeng asli. Banyuwangi. Nek ya, kok yo iso ae. Anggota Masuk perkara ngene lho iso manut tenan. Pusaka lho, Aja nyepeleke sik. Sepelane ngono Mas ya. Sir-siran ambi gandangan. Pedhot tak dung-dung hasil oleh. Banyuwangi. Ora anu kok tak duduk. sir-siran Ngene lho. Banyuwangi madah. Delok antara rada cepet aja ngene-ngene. Lah kok nun sewu lho, nun sewu. Siap. Lho, sir-siran ambi gandangan. Lho, Oh cepet. gandeng asli. Banyuwangi. Ya, harus cepet. Oke. Ya oke. Tadi. Sir-siran ambi gandangan. Gandeng asli. Banyuwangi. iso ora? Padahal yo tak tempet iki. Cobi jenengan. Mandi. Cobi jenengan. Sir-siran. ambi gandangan Hei, kateke. gendeng asli Banyuwangi. Lho, piro ngene. iso Sepenting yo ae pinter lho. iso mendek sing meneh mendek Pokoke dikempet ngene karo mendeli. mendek Oh, pokoknya mendelik Mas ya. Dikempet. Mas. Kayak anu lho. Pak Yoyo lho. Ya. Omong ngono lho. Nah, pengen ora? Nggih. Duduten dhewe. ah wani ora Ora apa-apa to, lho, aku pengen tak tutur dhewe nah aku to. Oh, Wae, Sewu, enak lho. Yogane iso kompak kaya ngono. Lancang karo dalang aja kaya ngono, sing sopan. Sing sopan. Etika ngerti ora? awakmu ki ning kene melu Kok ora di pendirian. Sing mau kon jabut saiki kelas rono kok iso Ya. ora. Nganti ora iso awas. Yen sewu nih. Ini sakit kok nih. Nganti ra iso tak susul nih bapakmu. Ora apa-apa. Dungane lho, dungane. Dungane. Jadi pangkate opo iso nyusune kene bareng. Kono wis kebak kok iso. awakmu ben semangat Semangat dasmu kuwi. Seneng nek kancane mati. Ora kok Ora dongane ngono. nyusul rono. Dongane Oh, nyusul. dongane iya ya. Ayo. Sir-sir Sir-siran ambi gandangan. Masya Allah.
iso penak. Alon. Masa awakmu ya ora iso. Sesuk aku ora melu yoga iki ya. Arep melu sapa? Kok perkara ngene ora padha karo kancane lho. Arep melu sapa? Ora lek nesu. Mung iki Jelas tukang kendangi min sak senti ya. sentimen. Iya sentimen. Men kok sak Senti. Luar biasa. Kak Percil.